Lah gareng tua, oleh sepakat. Ayo kenalke sik. Sik. Iki gareng pilihan yang terakhir. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepang nami kula Gareng Mojiroji. Wow. Oh, gareng Mojiroji ki sing iki lho, Con. Ini yang original. Mojiroji saking Karanganyar. Wow. Profesi nama panggung kula Gareng Gepeng Mojiroji. Nama wonten KTP Sahroni. Sahroni. Sahroni ki sugih ki Kowe berdijarah kok. Jadi saiki kere. Sahroni ki lemu kok kuwi ngeyayat to. Lah mikir apa lho berdijarah iki lho, Mas. Mikir iki. Pekerjaan pokok kula wonten panggung ngenten niku mung profesi seni nggih hiburan. Oh iya, hiburan. Pekerjaan pokok Apa? wonten Kabak Kecamatan Kabupaten Karanganyar. Lho, ora motor-motor ya Pak Bu, tepuk tangan dulu buat Mas Gareng Gepeng. Iya, Kabak Karanganyar bagian apa? Bagian apa? Kepala bagian godhog wedang. Oh ya, goro OB ngono lho. Kantor iki nilane aku remuk. Anu ya, kepiah ya. Iya. Kadang kok niku lho piyayi kene ning do miringake tenanan. Ah iya, bagian OB. Tapi anak kula Disyukuri. najan anake Sukses Gareng. kabeh ya Mas ya. Alhamdulillah sing pertama ning pelayaran. Weh, jos pelayaran. Jos tenan nggih. Nggih, ning anu pelayaran kapal pesiar. Ora, Nautika. pasang layar ning kandang Kuwi pelayaran. Ini nomor 1. tukang kaca. Tukang kaca. Nomor 2. Nomor loro alhamdulillah wis lulus SMKI. Wih, SMK apa? Sekolah Menengah Kejuruan. Jiko Karawitan. hukum Tari. musik. Oh, musikologi. Alhamdulillah kemarin mendapat penghargaan dari Wali Kota Surakarta pemegang alat musik terbaik. Apa kuwi? Sekarisidenan. Wih, tepuk tangan lagi buat Mas Gareng, Bapak Ibu. Juara. Istimewa pemegang alat musik icik-icik. Walah, lah ngono kuwi. Wah, kicik-kicik gini. Icik-icike. Ojo anu lho, paling tuwek dhewe iki lho. Lah jarene mau sik Kayak Bayu kalah. malah sing ngendang. Iki nabi. Sing ngendang. Nabi. Habis oleh. Nabi sapa? Sulaiman. Wah, ojo nyepeleni warga kene lho. Nggih. Pak Jokowi we melantik Nggih. dadekne menteri. Nggih. Neng kene mung kadus. Lho Mas, ya keren. Pak Erick Thohir diangkat dan neng kene mung kadus Pak Thohir. Oh iya bener. Dadi Pak Oh, Kadus Kadus aja Pak nih. Thohir. Oh, Iya, iya. Pak Kadus. Nyatane Pak Thohir kuwi tenan. Nggih. Anek wong gawe sumur neng kene iki dibur 250 meter ora metu banyu. Ora mati banyune. Iso iso. Ora nyono-nyono Pak Thohir mung arep gawe sapi tank banyu mumpal-mumpal mung 7 meter lho. 7 meter wis Ora metu. sido dadekne sapi tank saiki malah nggo sumur nggo Nggo pengurus. masyarakat. Tepuk tangan lho Pak. Pak Tahir. Nggih. Nggih. Iki RW mapan nang RW 3. RW 3. RW 3 yang ra kleru asmane Pak Dahmin. Pak Dahmin. Leres. Pak RW ini Pak Dahmin leres RW. nggih. Leres. Nggih. Apa man jenengan? Apal wong RW papate aku apal. Sapa? Sik njaga surga. Kok sing jaga surga iki medeni men. Malaikat Ridwan. Wih, Pak Redwan. Berarti Pak RW 4 ya, Nduk. Pak Redwan. Nggih. Kenal. Iki 8 RT kekuatane Nggih. iso wayangan koyo ngene. Alhamdulillah. Nggih. Wah ora nyono-nyono. Anu Mas Gareng, iki pendak tahun kok wayang. Nggih, setiap tahun. Ngapunten kula saged sowan nggih nembe dalu menika. Nggih. Mangke saged serawungan malih dados kekeluargaan wonten ing warga masyarakat. Ngoho. Oh. Ngapunten taun kala wingi Lah ngopo kok kula ora mboten rene? saged sowan. Reso jenengan barengan Ora dikon. dikon. Iya. Nggih. Bapak kepala desa nggih rawuh. Asmane Nggih. sinten? Bapak Uji Utomo. Puji Pak utama. Puji Utomo. Nadian Gareng tua kok ya cek apa ya? Cek eling ya. Iya, ra apa-apa ya, Mbah.